Dikebutke jagate padang terang benderang lah kan. Jarene sing saka Sawunganten kon tekak jek nang ndi wong itu? Nang ndi wonge wis kon rene. Yo ayo kon rene. Saiki sing ngapak pada nekah rene. Ayo. Iki ngapak ketemu ngapak. Ayo, iki ngapak. Ndek sing Sawunganten. Bayang penjol munggah panggung ambasador. Yo ngono kiye lah. Gandel apa? Iya. Ya. Ayo, rene padha wae lah kon ngene. Ndi sedulur-sedulur ngapak. Yo sedulur-dulur. Ya. Kok Bapak Haji Miso munggah lah kok Sawunganten Pekanbaru lagi. Ndi. Lah sampean sing kan ndi sampean asline? Asline. Iya. Kok Sugian Cilacap. Halah Selarang nggih, lure Selarang nggih mesti. Aduh, Kip. Yang ngono lah. Iya, pengkolan Jarum Mesra. Aduh. Ayo, jejel ditimbali maning sing kanaring Kawunganten. Ndi wonge. Sedulur-sedulur, Mbak Ayu, kakang-kakang sing kanaring Kawunganten kon mengene nggih. Ayo, pada ngumpul maring panggungnya ambasador. Heeh. Sampean dhisik nyanyine apa jejel? Ya. Janjane ket mau wong dinanggon Pak Kaji. Iya. Nek kon nembang dandut terus ya nang kono tulisan dandut. Nah, upane selawat-selawat lah wong nanggon Pak Kaji lah. Oh, dadi arep nganggo selawatan. Lah ya wong nyong kan nang kene selawatan. Lah mau mantune Pak Kaji panoto njaluk lemni kon reokan. Reokan ya gampang kok disambung. Loh, yo, ambasador bisa kon reogan. Ya gampang kok. Kok dibantu yo. Iya. Ndak. Bantu doa. Heeh. Oke, wah Jan. Ketemu nggih karo kanca dewek karo dulur dewek wong ngapak. Jan anggere ngapak apa-apa nak kepenak kok. La ilaha illallah al-malikul waqul mubin Muhammadur Rasulullah al-sadiqul wakil amin. Ojo sira banget-banget kon bungane donya koloe kajuru pati lirat-lirik marang sira gone lirik malaikat arep jatut nyawa nira aku iki mung sedemo sira iku rasumaya al-malikul waqul mubin Muhammadur Rasulullah al-sadiqul
suwen yo artis ora metu.